Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik wa ma kana rabbuka nasiya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati. Hal ta'lamu lahu samiyya. Wa ma natanazzalu. Wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara. Wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara semangsane dadi akhir apa al-wahyu apa wahyu ayaman ing dalam pira-pira dina. Ketika wahyu rontok terlambat waqara lan dawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh li Jibril maring Jibril. Dawuh ngaten ma yamna'uka an tazuruna aktsara mimma tazuruna. Mau te apa iku yamna'uka ngalang-alangi apa maka ing sira. Antazura ento nilii panjenengan na ing kita aksara ing luwih akeh mimma dibanding perkara tazuru kang ziarahi panjenengan ento nilii panjenengan na ing kita. Apa sing tumurun dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora turun sapa ingsun. Ora bakal turun ingsun, ora turun ingsun illa bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangerane sira. Lawi tetep kedue rabbika ma ute apa wae bena idina kang ana ngarepe kita. Manane amamana tegese ngarepe kita min umuril akhirati saking pira-pira urusan akhirat. Wamalan perkara khalfana kang burine kita, rupane min umurid dunya saking pira-pira urusan dunya. Wamalan perkara bena dalika kang antarane dunya lan akhirat. Ma tegese perkara yakunu kang ana apa ma min hadal waqti saking ila wektu ila kiamat saati tumeka maring jumene kiamat. Elawi tetep kedhi Allah taala ilmu dalika utawa ngerteni utawa mirsani mengkon-mengkon kabeh. Jami'i ya kabehane dalik. Wa ma kana lan ora ana sapa rebuka pangeran sira iku nasiyan iku zat sing lali. Di makna nasiyan lan maknane zat sing lali. Tarikan tekse zat sing ninggal laka maring sira kita akhiril wahyu lan akhirna wahyu angka sing sira. Wa Allah taala iku Rabbus samawati iku kang mengirani pira-pira langit, Malikus samawati tegese kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara baina huma kang antarane samawat lan ardh. Pak budhu mongko nyembah sira utawa mongko ngibadah sira lagu maring Allah. Wastabir lan yo sabar sira li ibadatihi krana nyembah ning Allah. Manane isbir tegese sabar sira alih ing atase ibadah. Hal ta'lamu lahu samia. Hal ta'lamu ana ta ngerti sira Muhammad lagu maring asma Allah. Hal ta'lamu ana ta ngerti sira lagu maring asma Allah utawa yang dinamakan Allah. Kowe ngerti samian ing wong liya sing dijinakno Allah. Manane musaman tegese ingkang den jinakno bidalika kelan mengkono-mengkono lafat Allah. La, iku ora bakal, ya ora bakal ning masa lalu, ya ora bakal ning masa depan. Wa yaqulu lan komentar utawa ngucap sapa alinsanu manusa. Manane manusa temungkire ae mungkiru tegese sing ora percaya libati maring tangi sanga kubur. Rupane Ubay bin Khalaf. Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu ingkang tumurun fi ing dalem mungkiru lil ba'di fihi fil mungkir lil ba'di apa ayat ayat. Ngucape ngene aiza mitna aiza mitna. Aiza mitna ana nalik ana ta nalikane mati kita bitahqiqil hamzataini asaniyah. Dadi waca aiza wa tasjilan tasib nasjilno hamzah. Wa idkhali alif nang ngebon alif bena benal hamzatil ula bi wajhiha. Manane hamzah tsaniyah lan ula aiza bi wajhiha lan wajah lorone idkhal hamzah wa bainal ukhra lan antarane sing liya. Wa adamil idkhal ing kirang setunggal kira. Ma aiza mamito ana ta nalikane mati sapa ingsun lan bakal proju ana ta bakal den ana ingsun hayan kali urip minal kubri sanging kuburan. Kama yaqulu kaya oleh komentar oleh ngucap sapa Muhammad bin Muhammad. Falistifham mongko istifham utawi istifham bimakna nabi lan maknane nabi. Ela ukia tegese ora bakal diuripno ingsun badal mati sawise mati. Iki pengucapane tiyang-tiyang kafir. Wa ma temawi zaidatun zaita li ta'kidi krana kiki wa kadza kaya mungkon-mungkon ziyada li ta'kid ala mutilla. Warud dalan den tentang to den tolak apa qaulul mungkiri lil ba'di. Utawa warud dalan den tentang apa alaihi ala qaulil mungkiri bil ba'di bi qouli ta'ala kelan dawuh ta'ala awala yasuru insan. Awala yasuru ana ta ora eling sapa insan manusa utawa awala yadzakkaru ana ta ora eling sapa insan manusa. Akhire kita awala yasuru insan. Asluhu te asline yadzakkaru ala hadi kira iku yadzakkaru. Ubtilat diganti apa atau tak dalan ing dalem khimat lan sing menapa tak fizali ing dalam dal. Ubtilat ta'udalan wa udhimat lan sing menapa dal fizali ing dalam dal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'at tarkuha te tinggal ikilah ibdalut tak manjen diwaca awal ayat wa sukun dzali lan sukun dzal. Wa fi qira'atin tarkuha wa sukun dzali lan sukun dzal wa dhammul kaf lan dhamma kaf riyat guru. Anna khalaqna ana ing satemene ingsun Allah khalaqna gawe sapa ingsun duwe ing manusa ning kabeh sanging sedurunge iki. Tawalam yakulan ora ana sapa manusa iku sean iku perkara babar blas. Fa istadalu moko digawe dalil apa bil ibtida'i lan ibtida kawitan gawe digawe dalil alal i'adati ing atase mungkine balekno. Nah zaman ra ono wae iso digawe apa meneh wis ana materine malah gampang. Ana bahane. Fa rabbika moko demi pangeran sira lan syuran lahu. Yektine bakal giring ingsun hum ing wong akeh ilmu kiri nanti ingkang ora percaya kabeh lil ba'di maring ba'd. Wa sayatina lan pira-pira setan. Enat mau tegese ngumpul ingsun pulan ing kabeh minangka manusa lan setan. Wa syaitanahu lan setan-setane kulan. Tak kumpulna fi silsilatin ing dalem siji blenggu utawa siji rantai. Semalanut biron lalu moko nuli bakal nekano ingsun ing kabeh setan tak balane haula jahannam ing seputar jahannam. Min kharijiyah sing jabane jahannam oleh tak tekakno jisian hale wong sing ngesot ala rabbi ing atase dengkul. Jam ujadin wa asu jusuyun au jusuyun min jasa yatsu au jasa yatsilu kotani. Sumalanan si ana moko nuli bakal juku ingsun. Min kulli syi'atin saking saben-saben kelompok firqatin minhum tegese kelompok ayyuhum. Utai dine firqau asad duwe banget apane ala rahman ing atase Allah ingkang rahman apane itian wanine. Jaratan tegese wanine, jur'ah utawi jar'ah, bener jar'ah. Tumala nahnu mongko nuli utawi ingsun Allah ala mudat sing luwih pirsa biladina kelan wong akeh bumpang teladi iku awla luwih berhak. Bumpang teladina iku awla luwih berhak biha kelawan jahannam. Ahakku tegese luwih berhak bi jahannam kelan jahannam. Maknane ahakku ail asad wa ghairuhu minhum sing banget bantai ning ngene jahannam. Wa ghairu lan asad minhum dibanding wong akeh. Apane silian, apane mlebune dukulan tegese mlebune wahtiraqon lan kobonge. Panab da'u mongko ngawiti sapa ingsun bihim klan alladzina hum ola biha silia. Wa asluhu ta'atini silia suluyun min solia bikasri lam fatihya solia madine solia ya. Madine silia terus dijamakno azan fuulun bikasri lam solia wa fathiya lan fathailam. Wa im minkum lan ora ana setengah saking sira kabeh mamingkum ahadin sing siji lawari juga kecuali liwat ning neraka dakhil jahannam tegese sing bakal mlebu jahannam. Kana ana apa urut ala jahannam. Kana ana apa urut ala jahannam. Maksud sing liwati neraka ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatman iku mesti maqdiyan tur wis diputusno. Manane khatamahu tegese mutusno sapa Allah ing urut ala jahannam wa qada lan sing keputusan sapa bi bil urut ala jahannam. Lair iku ora bakal ninggal sapa wa ing hukmal qada hu ing hatmam maqdiyah. Sumanunati sumanunji. Nah kira kita sumanunati wa fi qiraatin sumanunji. Sumanunati mongko nuli nyelametno ingsun musaddadan nunati wa mukhaffafan sumanunji. Alladzina ing akeh takwa kan padha takwa sapa ladina alladzina takwa. Manane medeni sirka ing sirik wal kufra lan kufur. Minha tak selametno sangka neraka jahannam. Wa nadzaru lan ninggal ingsun. Nah niki termasuk hebat Imam Suyuti, pokoke sampean percaya mawon. Dadi maknane takwa teng mriki mau menghindari sirik mbek kafir. Wa nadzaru lan membarno ingsun az-zalimin ing pira-pira wong zalim. Wong zalim sapa bisirki kelawan nglakoni kemusyrikan wal kufri lan nglakoni kekafiran. Dados nak maksiat ageng niku ora sampe berstatus zalim. Nggih teleponan rokok tapi gak jero-jero. Iya, mboten tenan mboten guyon. Jadi Imam Suyuti nafsiri takwa niku wedi sirik lan wedi kafir. Nafsiri zalimin mboten ono dosa gedhe namung bisirki wal kufri. Napa bisirki Wal kufri fiha ing dalam neraka jahanam sisian hale besot ala rohbi ala rukab terang rohbi dari rukab jenengan jamakno ing surat amin ing atase dungkul. Wa idza tus'a alaihi. Pun kula terangaken ya. Aniki dalile ahli sunnah wal jamaah lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina napa. Terus niki rungokno ini ndak usah tersinggung. Misalnya sampean punya paham yang beda dengan yang saya jelaskan, nggak usah tersinggung. Nah salah ya tobat, nak bener ben tambah mantep. Aja kok wis salah, nak diomongi malah apa? Tersinggung, parah. Dados ngeten iki dawuh Allah Taala niki mboten gawe-gawe. Dados donya niku wonten niki donya. Sing kula nggone niki napa? Donya. Jeng ben niku sakwise kiamat namine akhirat. Kula baleni. Sing kula nggone panjenengan saiki wis diutang di macam-macam di kasus macam-macam niki jenenge napa? Donya. Terus setelah kiamat iku namine napa? Akhirat. Terus ana wa ma baina zalik. Ana wa ma baina iki disebut alam napa? Barzah. Lah ijma'e ulama sing ngamal ra manfaat donga ra manfaat ku ning akhirat. Jadi kula boten bela kelompok tertentu. Ijma'e ulama sing ana ning Quran iku amal ra manfaat sause wong ning akhirat. Iku akhirat ku alam sause kiamat. Tapi nak ning alam barzah iku alam antarane donya ambek akhirat. Itu banyak ulama sing yakin ijek mungkin dikirimi dunya. Cuma kayak iku wong terus iki sitok darani bid'ah, sitok darani ora. Tapi ulama tak dunya sepakat, termasuk Wahabi pun sepakat nak wong ning kuburan iki iso dikirimi donga. Buktine ana salat mayit. Nak kiriman donga ora manfaat kan model tahlil mitung dinani itu orang Wahabi anti, tapi mereka tidak anti mujarrodu kirim donga. Buktine kabeh mayit di salat. Paham ya? Cuma ketika model hitung dino, 40 dino itu banyak yang menentang. Itu terserah masing-masing. Tapi tetap mereka sepakat itu dikirimi donga. Bukti ini angger mayit disolati jenazah. Salat jenazah itu nak ra ono gunane lha apa dilakoni. Masuk kon gede bojo ape ngendi omah sing ape. Paham nggih? Abdul zaujan khairan wa daran khairan. Ini wong sing elek-elek kon ngenteni kabeh. Mun kapok di bojo niki, mun kapok di omah niki. Mana kalau nak kondongan mayat rapati tenanan, donga kabeh niku kadang ya rada-rada kriminal, cuma berhubung bahasa Arab, ketane tak. Tapi umpama bojone paham bengok-bengok tenan. Iya ini donga. Abdul Zaujan khairan pun gendeni bojo sing luwih apik timbang bojo niki. Maksudnya kan ngono. Omah sing luwih apik timbang omah. Mulane ana wong kiai ngakadno nikah nek nangis mesti rapati nangis. Wong akad nikah mu guyon tok. Jadi barang sakral tapi guyon. Akad kok ngene, misale kula ngakadno roken lah. Wizawi juga ala ma amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrihin bisa. Berhubung bahasa Arab tak jajal nak diterjemah. Tak kawekno sing yo nak tepak ya terus nak tepak pegatan yo terjemah. Aw tasrihin bisa artine. Pegatan kan? Lha tak kawekno nak tepak ya terus min imsakin di ma'ruf, nah ora tepak pegatan. Berhubung bahasa Arab, Masya Allah, amin. Padahal artinya, lha iku nak diterjemah rak kowe tak kawekno, nak tepak ya terus, nak ora tepak. Ora bengok amin. Lha iku untunge wong waline ya ora paham, biasane kawekno kiai. Hadirin yo Kak. Jadi kaya tak. Maksudnya ya parah, murmur bakat nopo. Nanti min imsakin cuma ora terus, atau tasrim biasa. Nah, tangga ulama mana nih tasrih? Tapi berhubung bahasa Arab. Nah, amin, amin. Jadi kalau itu nggak namanya tak ngoten. Abdul Zaujan khairan min zauji. Nak diterjemah. Gusti, jenengan genteni bojo sing langkung saya di bang bojo niki. Nanti terus lah pergi mon kapok. Berhubung bahasa Arab. Jadi sampean jangan ngira kalau ada ulama Wahabi maupun Syiah maupun apa saja yang menganggap donga ra manfaat agama itu tidak ada. Saya itu baca kitabnya orang Wahabi, orang Syiah, semua kitab pernah saya baca. Karena Salat jenazah itu waridah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan isinya mendoakan. Cuma ketika kaifiyah donga dipakemkan, ana 7 dina, 40 dina, ini mulai banyak polemik. Tapi sing jelas asal tidak akhirat, ya, asal tidak akhirat. Itu urung ono kepastian tidak manfaat. Mergo disebut ning alam itu disebut lahu ma baina aidina wa ma khalfana. Nah, iki ono wa ma baina dzalik. Lah, kita wis mati iku sampeyan urung tok akhirat, tidak ning alam nopo? Ya, itu jenenge ma baina. Iku antarane kiamat sampai dunia tak. Paham ya? Jadi ini ben sampean jelas. Kulo kan meyakini 7 dina 40 dina lo hadis ya mau ngene ora hadis. Cuma nak kendaraan ra manfaat ya mau, wong mikir ning alam. Wis pokoke padha ora ono dalile, padha menenge ngene nggo padha dilakoni. Wong iku fane ya dhewe-dhewe. Dia penggemar napa? Nah, sing nom-nom padha ora paham ya, wis penting mimpin tahlil gak suwi ya wis seneng. Kulo nu di tonggo ora percaya ngirimi donga ning masjid. Ya, tapi nek ono tahlilan teko terus. Jadi tak tahu lah. Gus. Jenengan nak wong alim. Kulo nu gawe pinten organisasi jenengan takut sih. Cara jenengan manfaat ta ora? Wis padha ke teko mau tahlilan cara ke mas. Di manfaat Gus ngergani tonggo kira-kira ngono iku. Nah, ini kalau cerita dalil, ya. Jadi orang yang nggak tahu itu kan selama ini yang dipakai dalil tidak manfaat itu dalil akhirat. Itu memang ijma ulama, nah ini akhirat itu ora iso dikirimi donga. Lah, kok ora iso, sing ngirimi lah wis mate. Ojo ora aneh kan, mergo sing diarani akhirat itu bar kiamat. Lah, iki jek ana nas wa ma baina dzalik. Iku antarane dunya ambek napa? Akhirat. Sampeyan kudu percaya mbek Quran. Ora usah fanatik nemen-nemen. Iki mboten bela-bela, mboten order-order. Dia alami kalau sebagai wong alim nerang ini. Ada sesuai buku pembelaan terhadap dalil ini mboten purun. Lho, ini urusan-urusan ilmu, urusan. Ini kalau baleni malih ya. Jadi dongakno mayit mesti manfaat. Cuma sing waris sing mesti benerin pancen sholat. Soal 7 dino 40 dino urusan masing-masing. Sing biasa tahlilan di jenengan tanggung jawab ning Pangeran, sing tentang kita jawab ning iku urusane dhewe-dhewe. Tapi sing paling wajib tanggung jawab sing sering tukaran tempel iku mesti iku. Nah, sing liya-liyane penggemar to. Ora kena hitam, ora karep. Paham? Lah, lewat alam barzah ini rumono tenan. Tak alime Sayyidah Aisyah mawon nate salah paham. Dia ngira barzah itu enggak. Sehingga ketika ada dua perempuan Yahudi yang terpelajar, Aisyah itu bersedekah itu, terus Yahudi yang tadi bilang, "Ya Aisyah, semoga Anda diselamatkan dari siksa itu." Ini hadis sahih di Bukhari ada. Aisyah tersinggung. "Bagaimana mungkin Anda mendoakan saya selamat dari siksa kubur? Siksa kubur itu tidak ada. Yang ada hanya dunia dan akhirat." Jadi Aisyah saja pernah berteori demikian. Yang ada itu hanya dunia. Setelah si dua Yahudi tadi pulang, Rasulullah rawuh. Ketika Rasulullah rawuh dikonfirmasi sama Aisyah, "Ya Rasulullah, apa betul di kuburan itu ada siksa?" Nanti Nabi setelah itu dapat wahyu dari Jibril, dari Pangeran, ono mas. Semenjak itu Rasulullah isti'adzah min adzabil qabr. Terus kita terus dipakai sause innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin. Itu nunjukno nek adzabil qabri itu belum adzabin. Nah, jadi tahu sebelumnya dia mlebu neraka itu siap-siap ngadepi siksa napa? Oh, min adzabil qabri min adzab. Itu kubur macam-macam terus. Cara kiai-kiai cerita dari labangnya tak belarak-belarak. Dari kancaku malah penting Gus sih. Kok aku kuburan iki ora coba. Apa ketemu cangkem elek. Seneng aku Gus. Nah, labangnya tak belarak-belarak mulane jelas lah padha kesepite dene gede kuburan cilik kan. Malah sing repot nak labange cilik Gus. Kita mlebu nang ndi-ndi. Mergo nak gede malah napa? Padha coba. Jadi kadang kiai niatnya meden-meden, ini malah di logika sing. Wong pancen kudu ya itu tadi ilmu pancen butuh didialekkan. Lah opo muni gede-gede barang. Wong hadise ora ono ora kumpul barak-barak ya ora ono. Artine lha opo nabi bakat barak barang. Barak basa Jawa. Jadi kadang kiai-kiai ini berlebihan caranya dia gambaran. Akhirnya wong ora ngandel kan, mergo berlebih. Woe ono siksa. Kutuk mungkar nakir, wajir nopo. Sawalang. Walang gede mesti ora. Pokoke dari akhir sawalang. Pokoke ana siksa. Boleh kita penting ndonga wa min adabil. Iku wa ma baina. Itu jelas dengan tafsir ini. Ma yakunu min hadzal waqti ila qiyamis sa'ah. Ini dawuh Imam Suyuti. Imam Suyuti ora NU, ora Muhammadiyah, ora PKS, ora Wahabi. Mboten iki ben ngerti, kalau teori barzah itu ada mulai dulu. Dan tidak ada ulama Wahabi sekalipun yang menentang manfaat itu. Itu catat. Pak sering baca karangannya. Enggak ada, karena manfaat itu jelas karena semua orang Islam di dunia melakukan sholat. Ya. Padahal uangnya wis mati. Kalau karena mati sudah tidak manfaat, kan nggak perlu sholat. Paham ya? Kan selama ini alasannya wis mati, ra iso untuk ngamal. Lah ini wong mati disolati. Mau diajakno proposal, mau ben dudine digendi macam-macamnya napa. Tetap semuanya ijma. Paham ya? Karena mati di alam ya semua dalil tentang yang tidak manfaat itu jenenge ning alam akhirat. Nah, akhirat itu sausnya terjadi ini kiamat. Jadi pentingnya ngaji be wong alim. Jadi roh duduk persoalan. Roh duduk napa? Persoalan. Muga tafsir firqah tak beda sepakat nek isih ning alam barzah. Jadi cek segini ngamal asal matine Islam. Ya asal matine napa? Apa boten saged dimunan jenengan pikir. Kalau wonten tiyang nakal preman, tapi matine iman. Wong niku nggih preman paling populer, namanya Harun di masjid-masjid dan di musola. Lah kok boten misalnya preman mati, asal Islam syarat Islam. Itu cukuman mewakal koyo preman mabuk, akhirnya mati ini pas mabuk. Cukuman dadi wong nakal. Wae kiai meden-meden wong nakal contone dene. Jadi dene digawe teladan mbek pangeran lho wong dolan nakal mergo kowe contohku. Iku cek entuk peluang kan swarga mergo dieret-eret mesti nek kiai rasane dene. Dibocor. Maka dia mati ini iman. Lagi ini mati ini iman, jadi peluang berguna kok. Jadi gampangannya pertama wong sing kecelakaan mergo numpak sepeda motor ceroboh iku ndadekno wong tak dunya. Hati-hati nak numpak sepeda motor. Dia jadi korban pertama. Sopo sing roh dirine pengiran? Wae ora ono. Mane wong Islam bodine bijak gak nyebut gatel. Jadi wong nakal-nakal populer di masjid-masjid. Ayo kiai sapa sing ora tau nyebut sinten. Iku contoh terus. Cuma sayangnya dia kan mati kafir. Akhirnya nggak manfaat. Umpama dia matinya Islam untuk di peluang masuk surga. Ini penting Islam kan. Jadi asal matinya Islam. Dan niku wong kene balik ning mburi. Imam Suyuti nafsiri zalimin sing mati kafir. Dan itu binafsil Quran. Kabeh Quran agar innal ladzina kafaru sing ora diharapan sing wa matu wa hum kufar. Jadi wong kafir dan mati dalam keadaan kafir. Di Quran mesti ditakkidno wa matu wa hum kufar. Dan mereka saat mati juga dalam keadaan karo dene ngaten to. Iki penting kula aturaken. Alam barzah kok boten enten sepuluh. Wong Nabi Adam nganti saniki ya rong kiamat ya. Ini rumono tenang bahwa teori saya benar. Nabi Adam nganti saiki kan rong kiamat ya. Nggih to. Nah, mereka itu belum mati betul. Kalau belum mati betul itu masih bisa dihidupkan. Ini bukan batas berdua atau wewe atau setan benar. Batas yang ono hadis. Buktinya ketika Nabi Muhammad sholat zakat, Nabi Musa protes. Kenapa Nabi Musa aja protes? Mergo dene rong ning alam akhir. Jadi masih bersentuhan dengan alam dunia. Rupanya Rasulullah Shallallahu Alaihi itu bukti bahwa alam barzah itu beda dengan akhirat. Buktinya masih bersentuhan dengan dunia. Oh, nah soal sing klenek-klenek muni ketemu kali Joko iku urusan sing klenek-klenek. Mboten sing wonten hadis ini, ora sampean terusno dhewe. Dia Gus kula nate ketemu Mbah niki Sultan niki wah. Nah para pembuat critakno dhewe ya repot. Waktu cerita ketemu Kalijogo, cerita ketemu Nabi Khidir, cerita ketemu Prabu Sopo. Wah ya repot. Mboten kula namung cerita sing wonten hadis. Semua hadis saya sepakat ketika Rasulullah untuk wahyu 50 sholat. Sinten sing keberatan? Nabi. Itu hadis sahih apa enggak? Sahih dan mutawatir, no? Kenapa kok masih bisa? Karena Nabi Musa belum di alam akhir. Masih belum di alam. Masih ada hadis sahih lagi ketika Rasulullah haji, Musa itu ganteng, koyo wong asli sanu. Musa itu ganteng koyo wong asli sanu. Wajahnya kemerah-merah. Mergo Nabi kalau haji, beliau pernah haji ketemu Nabi sinten. Jadi Nabi nanti tawaf, dia ketemu Iblis, Dajjal, dia ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi. Sampai rasa takut. Jadi Dajjal orang metu Ka'bah, engko pokoke diretone hadis iku Dajjal niku tawaf. Nututi Nabi sinten. Kita ganteng, kita picek elek, piting, ngono kritinge barang sifat. Tapi aku gak tau arek nyifati Dajjal nopo. Jadin pokoten kriting tapi kriting kaku. Nah, kriting kan ana apa beda. Dadi jadin kriting pokoten. Dajjal itu sifatnya kriting. Terus picek kita kita. Niku dalam gambaran surah itu toh ngejar Nabi. Ketika Nabi tanya Jibril itu siapa itu Isa, lha sing elek itu sapa? Iku Dajjal napa? Ya bolak-balik tadi karena Nabi Isa masih di alam. Paham ya, jadi ana lagu ma baina aidina wa ma khalfana, ana wa ma baina dzalik. Jadi jelas ini ana dunya, ana akhirat. Nah, akhirat itu bar kiamat, nggih bar napa? Nah, pas mati nganti kiamat itu jenenge wa ma baina. Ini rasa bela-belanan kelompok tertentu bukan lagi Quran gitu. Jadi kita kudu yakin ana wa ma baina khut min adil. Nah, tadi sing disebut ning gone Quran an-naru yu'aduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'ah lagi adkhilu ala fir'auna asaddal. Jadi an-naru yu'aduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Fir'aun tak bala-balane saiki mau disiksa tapi mau dingetok. Yu'aduna disiksa tapi orang teman-teman mau dingetok. Mergo nek pangeran nyiksa tenanan ya ora nduk salah, wong rong kok akhirat kok disiksa. Piye wae lagi prosedur siksa alam bar. Jadi ku ayat paling jelas an-naru yu'aduna 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyya. Jadi Fir'aun saiki sak bala-balane wong salah bedine iku di nget ambek neraka. Tapi urung tenanan. Mergo wong urung oleh mlebu neraka saiki, paham? Mergo urung napa? Akhirat. Jadi cara prosedur wong kaya lagi wa yauma taqumus saah. Nah kiamat iku wis terjadi lagi adkhilu ala fir'auna asaddal azab. Lagi Fir'aun tak balane dilebokno neraka. Ku jelas berarti ana alam sedurunge akhirat. Iku alam di mana wong nakal-nakal disiksa yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Paham ya? Lagi kok awis akhirat napa adkhilu ala fir'auna asaddal. Jelas ya, terus wis jelas. Jadi kowe kok misale lah wong mukmin ya ora disiksa tapi ya nikmati ora maksimal kok ning suwarga. Kabeh hadis sahih. Niki ruang ana kabeh hadis sahih tentang nikmate wong mukmin mok kon turu tok. Ning alam umpama ning akhirat swarga, nikmate mau kon jori-jori 1100 kulon mangan kulon mangan kulon mangan. Tapi nak nikmate alam barzah nek hadis-hadis mok ketika ditanya lulus, nah kowe kon. Jadi mau sing tok siksa ya mung trimo wau, enggak maksimal. Sing tok nikmat ya mboten napa? Maksimal. Disebut wa ma baina. Jadi eling-eling ya, terus alam barzah itu binafsil Quran. Ya, binafsil Quran. Iku lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina. Paham ya? Terus ada alam itu. Ya, cuma gini wau pola ini pun padha ra roe wae, pokoke saiki kita yakin ana siksa kubur, ana naimal kubur. Rasane piye ya mati. Ayo dijajal. Paham ya? Terus dirasakno. Tapi ora kok berngirimi surat, dituruki malaikat. Paham ya? Terus niki wau kula baleni keterangan wau. Niki termasuk konsistennya Imam Suyuti sebagai ahli sunnah wal jamaah. Beliau nafsiri tsumma nunajjil ladzina taqaw ay syirka wal kufra minha. Wa nadzaru zalimin wong zalim bisyirki wal kufri. Terus kula suwun niki sampeyan nampa dados wong khawarij. Wong khawarij itu nafsiri wong zalim wong sing wajib syekh di mahalli. Semua kesalahan itu disebut zalim. Misalnya wong tau zina, tau mateni wong, tau nyolong, tau korupsi, itu zalimi. Nah, zalimin rokok selawase, itu cara wong khawarij. Nah, cara ahli sunnah wal jamaah selagi zalimnya itu tidak kafir, tidak syirik, kategorinya tetap tidak zalimi. Mau disebut mujrim, mujrim itu orang dosa. Tapi tidak sampai orang nopo kan? Mergo wong khawarij itu ngel-ngelo malaikat tenang. Dia udah pendapat kan yang ditakoki ini debate iki rumono tenan, debate tokoh ahli sunnah ini Abu Musa Al-Asy'ari mbek wong Khawarij. Menurut Anda orang mukmin yang fasik itu tempat di mana? Ya ke tempatnya sendiri. Si Khawarij ini ngalim. Orang mukmin menurut Anda di mana? Di surga. Orang kafir menurut Anda di mana? Di neraka. Kalau yang mukmin fasik pernah zina, pernah bunuh, pernah korupsi, pernah macam-macam, ada tempatnya sendiri. Menurut Anda. Tapi juga kan hanya ada surga dan neraka, ya pokoknya dibikin tempat sendiri. Arab yang tidak beda lagi, masih mendingan di Arab, pokoknya dibikinan. Jadi akhirnya dia bingung berpendapat itu. Akhirnya debat mana ahli sunnah Mu'tazilah, bodoh nganggur ya, ini mau parah nanti. Nah ini mau kelola ras setuju. Bolehkah mengatakan saya mukmin insya Allah? Saya mukmin insya Allah. Rata-rata ulama bilang boleh. Alasannya nak kowe ngaku mukmin berarti padha karo kowe ngaku ahli swarga. Karena wong mukmin mesti mlebu swarga binafsil Quran. Tapi nak muni ana mukmin insyaallah, aku mukmin insyaallah. Kesane kan nggak iman, ya mukmin insyaallah. Tapi ada mengatakan boleh, alasannya mungkin kualitas iman kita tidak ndadekno kualitas iman sing ndadekno mesti nopo swarga. Jadi akhirnya ulama apa debat masalah boleh enggak mengatakan anak mukmin apa? Nah, cara kula mboten nang. Pokoke nek takoki agama maupun Islam, iman. Bener ta ora rondo tapi iman. Pokoke sing meneh ojo muni insyaallah. Karena kesannya kan barang yang begitu jelas, Anda ngomong tidak, kados kula ngaji sore wau. Jika Anda bisa yakin seyakin-yakinnya 1 ditambah 1 adalah 2. Kenapa Anda tidak bisa yakin seyakin-yakinnya kalau makhluk pasti ada khalik? Kalau balik ini balik. 1 ditambah 1, 2 itu kan ya tidak kelihatan. Tapi kamu yakin seyakin. Kenapa Anda tidak yakin seyakin-yakinnya ketika dibilangi alam ini ada yang mencipta? Jadi saya ini, buat anggap waras seorang misalnya, siji tambah siji, insya Allah, kali, insya Allah, kali. Loro tambah loro, insya Allah, kekal. Nah, sesuai ngono lah, nak saya mukmin insya Allah. Lho, artinya iman kan yakin nak pangeran Allah, nggih mboten. Berarti la ilaha illallah insya Allah. La ilaha illallah. Allah, yang kabeh kiai tak umate. Saya pernah ketemu kiai tawaduk gitu. Cara kula nggih angkat, iman kita kan ra mesti kuat nak angkal neraka, Pak. Ora ketemu kula dhewe. Tidak bisa, dalam kepastian hukum harus jelas, soal konstitusi saja harus jelas. Pak UHP saja harus, apa urusan iman nggak jelas? Belum gitu. Sampean muni mukmin artinya kan yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Berarti kalimat tauhid kan bagi kita begitu jelas. Tapi mbok tambahi. Ngono di kangkem elek, mbok sarape. Kan ngoten. Kula cara sing aran jek urip tak protes tenan. Sama rasa kuatir kula kualen, kula ulama era popo, kula sampean jenggal melok. Ya anak ngoten niku nuruti cangkem elek. Niku padha karo guyonan anak tapi iki nyata, guyonan tapi nyata. Ya ada seorang kiai rondo engke. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Allah sampai taala warahmatullahi taala. Iki tok kiai sithik-sithik ada hadisnya enggak? Kan hadisnya kan warahmatullahi. Waktu dia lebih dari Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Malah parah benek kok. Salah wis salah malah dia beri tanpa ta'ala. Baru gak malah parah meneh. Niate nglurusno tapi luwih. Lah ya pahala kan tak kali, mbak dia malah tanpa pahala. Jadi wong ora terlalu asobiah malah naik, terlalu asobiah malah nopo. Iki pertama kan assalamualaikum warahmatullahi taala. Jadi mangkel ono taala iku mangkel. Mergo dianggap ora ono sunah Kanjeng. Pas wae di lokiran pidato, assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wa barakatuh. Malah parah menambahi tanpa barang. Ya cuma gara-gara apa atau nganggep PP insya Allah itu tawaduk terus sampai kalimat iman ditambahi apa-apa. Nah kalau pulang ya saya mukmin. Tapi kalau bilang Anda mukmin berarti Anda pasti ahli. Ya tidak apa-apa kan, soalnya tak bilang mukmin, berarti suatu orang, aku wong aku iso yakin nak dapat iki mesti loro, ya aku yakin nak alam raya ini mesti ana sing enggak. Nah, dari sini Imam Suyuti benar sing diarani dolim iku wong sing nglakoni kemusyrikan atau kekah. Iku dalam bahasa Quran. Nah, sampean nangklep. Ana wong Cina wong mateni wong korupsi, wong maksiat-maksiat. Iku jenenge wong bodho. Nah, dalam bahasa Quran wong nopo? Saiki ana wong yakin nak racun niku mateni madhara. Dene yakin nek jenenge racun mateni. Ana pakanan sing ana racune diundi. Iku mesti kabeh ora roh. Utawa nekat kemungkinan ora roh kita napa? Iku istilah Quran dalam bahasa itu lebih dikategorikan wong bodho. Disebut amilus sayiat bijahat. Nggih. Amilus sayiat napa? Bijahat. Jahala itu bodho. Nah, ini terus jadi polemik-polemik antaranya ahli sunnah, khawarij, mu'tazilah, mas. Tapi kalau suwun mungkin ngajine tafsir Jalalain, ya soalnya saat ini derek tafsir Jalan mawon, sing diarani wong zalim bisyirki wal kufri. Ya napa bisyirki? Cuma sampean ya cuma dia, masih temarin rokok. Wow, kan kecemplungnya kan jero-jeronan lho jere. Ngendikane pangeran kan aku roh ndi sing paling pantes jero ning neraka. Anu jare Abu Hurairah ngelanto saking Kanjeng Nabi, pokoke wong pasti ceblok nang neraka. Kuwing-winge ceblok nganti tok kok ri jahanam, kok riku telenge neraka niku 70 tahun. Kon eling-eling dadi munggahe wis gak kebayang. Sampeyan diceblokno, iku nganti tok ngisor, iku ngenteni pinten? 70. Iku maksudnya Allah luwih pirsa sapa sing paling jero. Ya, nak kowe rada iman terus rondo bulet ya paling sak meter cebloke lho. Ana sing 2 meter, ana sing cebloke ngantos pinten? 70 tahun. Termasuk yang inna munafiqina fi darkil asfali minan nar. Iku cebloke pinten? 70. Wis ora kebayang. Makane kula setuju model Abdul Qasim Al-Junaidi ketika dia ana wong maca yauma nahsyurul muttaqin ila rahman. Wong-wong takwa itu ben digiring ning Rahman. Aku mau digiring ya. Kenapa ya Abdul Qasim Al-Junaidi? Aku sampai pengiran. Jadi aku ora ngalami digiring. Digiring lak runtuh, aku stok. Ya ono ya wong suci parah ngomong saya naik. Ya dene alasane jelas. Orang-orang suci itu kan saking dekatnya Allah itu dia sudah ma'allah. Sudah nopo? Sudah saking dekatnya dengan Tuhan. Lah orang-orang yang ma'allah itu fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jadi ini saking parake pangeran jejer pangeran. Lan nek ana mutakin digiring ning Allah dene aku mau digiring. Lah aku sawar. Aku apa? Nah digiring aku adok didekatkan, no? Jadi Abdul Qasim Al-Junaidi kau gak melok kok. Kemasane wong-wong kan dekne dadi wong dolim ora, maksudnya aku apa? Wis awak iki. Innal muttaqin sebutin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jadi kalau suwun di masalah keyakinan kelompok di monggo, tapi sing jelas sampean kudu yakin alam barzah itu ada. Nggih. Alam barzah napa? Ada. Sebagian ayat disebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub. Jadi wa mi waraihim lan tak ngarepe alam-alam dunya menuju kiamat ono alam napa? Alam barzah itu batas akhir ila yaumi yub. Nganti ngenteni terjadine kiamat. Itu jelas ayat yang begitu sharihah. Nah akhirat di alam barzah itu beda. Yaitu akhirat ngenteni ila yaumi yub. Eling-eling. Padahal mari kita ini sudah sentimen firqah, boten enten firqah-firqah. Kula ngaji lu jujur. Kula ora ada kepentingan apa-apa. Pokoknya nak cara terminologi Quran hadis itu dunya, barzah. Lah kabeh nas amal sing ora manfaat iku ah. Paham ya? Ini nah barzah masih mung. Soal kiai tiang terserah macam-macam. Misalnya orang-orang Wahabi itu tidak percaya ngitung dina ini 40 dina ini, tapi percaya sedekah. Alasannya sedekah itu hadisnya mutawatir. Kenapa? Yaitu ada seorang perempuan tanya, "Ya Rasulullah, bapak saya itu meninggal tapi belum sempat haji. Belum sempat apa? Apakah saya menghajikan dia?" Kata Nabi, "Andai kan bapak kamu punya hutang, apa kamu saur?" Ini rumah tenang ya. Kata anak itu, "Iya. Iya ya Rasulullah." "Begitu juga kalau dia hutang haji, ya harus kamu saur. فدين الله أحق بالقضاء, utang mbek Pengeran ya wajib." Saya pertanyaan ini, bapak amit mati terus diutang. Upama mbok saur kuwi ora manfaat, lha apa dikon? Nah, berarti statusnya bapak tetep duwe. Tapi kabeh ijma ulama lewat dawuhe Nabi, wong diutang nek disaur anake melok bebas. Padahal bapak wis mati. Jadi masalah kita kan nambah ono tahlil macam-macam, lembah itu kamu golek-golek ono kono hadis. Kita mboten niku lah. Tapi nak ulama tak dunia termasuk Wahabi sekalipun itu kalau masalah utang sedekah itu ijma. Kabar itu di syarahnya Bukhari. Semua ulama tak dunia ijma karena itu hadis sahih dan mutawatir. Kenapa kok mutawatir? Karena pertanyaan itu di depan umum pas Nabi haji wada. Itu semua ulama mencatat haji wada itu minimalnya ngikut itu sekitar 12.000 orang. Dan Nabi tanya jawabnya di depan umum. Waktu itu di depan apa? Umum. Sehingga mutawatir. "Ya Rasulullah, bapak saya ini sudah meninggal. Tapi ingin haji. Apa perlu saya hajikan?" Kata Nabi, "Iya. Andai kan bapak kamu punya utang, apa kamu bayar?" Kata anak itu, "Iya." Ya begitu juga utang mbek Allah. فدين الله أحق بال. Padahal si mayit ini kan sudah mati. Utangnya oleh disaur. Nah, gara-gara hadis itu ono terus ini niatno. Nah, bapak am dhisik ngamale pas-pasan kan mbok kirimi ngamal. Nah, dhisik ra sempat di masjid, mergo melarat, saiki anake wakaf atas nama bapak. Lho, kiat ngene iki mbok salaman teman-teman yo kowe keliru. Wong piye wae asal usule ono. Ono makit ale cara bahasa usul fikih ono apa? Lagi di bapak melarat, dia anaknya sukses. Nah, bapakku kepengen wakaf masjid, ora kesampean, saya tak wakaf atas nama. Karena yang disebut Nabi itu haji dan utang. Nah, haji dan utang itu ada ulama mengatakan pokoknya semua kebaikan. Cuma delalah dalam konteks tanya jawab dengan Nabi yang disebut. Tapi kalau kamu bisa meneruskan dari bapak merasa sempat wakaf tanah di masjid, Gusti, ini kalau wakaf atas nama. Terus diperkuat lagi hadis udhiyah yang di hadis Sahih, hadis nopo? Udhiyah. Rasulullah ini nyembelih wedhus ini paling wedhusnya bagus-bagus. Ketika nyembelih pertama Bismillah عن آل بيتي, ya Allah, ini sebagai korban keluarga saya. Ya, artinya keluarga ya anaknya, istrinya. Yang kedua nanti ini ya Allah, mulanya kira pak korban. Nah, sing larat-larat terus mana bu? Mulane kula sering gak, kula nu anggere tahun nggih korban, tapi perasaan kula sering rugen, sering musuh. Terus sing korban kan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang satu di sebelah Nabi, "Ya Allah, ini mewakili semua umatku sing gak kelar." Jadi nak wong kelar korban malah korbani dhewe, nak sing kelar korban malah mun dikorbani sinten? Jadi kira-kira yang luwih mandi wong sinten. Lalu kok hadis apa? Yang satu ini untuk umatku sing gak kelar. Nah, alhamdulillah jadi saiki podo-podo. Paham ya? Sing mati sinten gak tanggung-tanggung sinten. Nah, tentu tidak semua orang menangi Nabi. Nyatanya bisa tergantikan. Ya, akhirnya banyak ibadah-ibadah yang boleh diganti. Mengeling-eling itu tadi misalnya haji yang wis mati oleh haji amanah. Oleh kaji nopo. Jadi dari peristiwa hukum ini akhirnya melahirkan kaji nopo? Amanah. Dan alhamdulillah juga no KPIH. Juga nopo? Mana pemriki minta 6 juta. Ini kula 6 juta. 6 itu. Ini 6 itu. Ya karek KPIH nih. Dari kancaku, ya apa makbul 10. Nah, 6 50-50. Nah, servis makbul 5 20. Ya tapi harus yang kurang ajar. Kalau nunggu di pondok, bu itu tua, tua memang mati. Nah, kaji kan pas 30 no. Tak enteni mati ini 6 juta. Parah. Parah. Artinya nak kaji urip kan 30. Sampai ini mati ini 6 juta. Ya. Parah. Enggak, dari sekian bukti menunjukkan bahwa wong ning alam barzah itu dikirimi ngamal, termasuk dikirimi kaji. Bukti ana kaji amat. Nah. Paham ya? Jadi dari sekian bukti itu membuktikan bahwa alam barzah itu ada dan masih untuk kiriman. Ane kula suwun sing wau sederenge salah paham, kula suwun tobat. Tapi aja krana atau dia ya pancen riwayat-riwayat hadis begitu. Cuma sing tukang ngiyasno temenan-temenan ya tobat. Wong Nabi dawuhe terbatas kok terus jatuh. Apa berlebih? Nah, dari Imam Ghazali ngendikan ngeten, wong ora percaya dia iku ya ora duwe peradaban. Tapi ngiyasno berlebihan jadi bento. Kok sakit Imam Ghazali? Imam Ghazali ora nyontohno lucu. Misalnya kanjeng Allah mau nglarang kowe jogeman muni Gus ning bapak mbok. Muni Gus ora oleh pokoknya nyadui. Pemene nangani kan ora oleh. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Wong sing mangan dunyane cah yatim zalim mlebu neraka. Aku ora mangan, munggah tak mobile kan gak pasangan ya ora iso. Luwe cangkem elek pan apa? Ya tapi kok biasa ora iso. Wong wedok iku lemah, dina kawin kita apik, kawin akeh luwe apik. Mergo nulung wong. Mungkin nak portine papat telu isih apik, tapi dirwa kula sampeyan saiki tambah ora obat. Obat iki apik, ha tambahi sing akeh. Nah, over nopo. Jadi nggak bisa, dia juga ada ruangnya, juga ada propor. Imam Ghazali jadi kia itu naik keluar, itu mesti matang. Jadi misalnya Nabi mau menyebut utang, haji macam-macam, tapi tuan wabit, dungo batas nama nopo, mati. Wah, kira ono gedung 5.000, 10.000 nganti ya ini kuat kalau nyebut apa sen. Payah berkirim dungo itu jeneng sitok pinten nak mriki tadi. Sinten Timur. Corona. Paket keluarga apa paket? Terus. Itu ada kiai ini bagus itu. Kita nak 5.000 mau amplop. Dan nak 5.000 mau tak nggo napa? Amplop. Wah, ya ngono siap ngono wis berlebihan. Napa? Artinya berlebihan gue ora usah kedetail iku akhirnya tambah rumput. Soalnya kena ambil wong tua mati, ketemu cah yatim, ya atas nama wong tua, engko ketemu. Karo dene ngirimi pendak rumah, sing wong tua kelaparan. Ngirimi kok pendak napa? Engko mangane yo bedino kok kirimi pendak napa? Pendak napa? Wah, sedeng mati, wis mati, wis lemah kabeh. Wis setruk nang kono ngomong. Tahun pisan wong kok mun. Wah, mun mulai. Ya nang ini yo bedino, soalnya nak ngomong dia kayak dewe nabi. Enggak, waktu itu nabi haji kan Dzulhijjah. Hanya jawabnya juga ngomong, yang disebut belas nabi itu utang sama haji. Ya cuma itu tadi nabi terus bikin dia, andaikan bapak kamu punya utang, apa kamu sahur? Iya ya Rasul. Mulanya terus akhirnya jadi ini, gua anggap orang mati. Ini tidak ada utang, saatnya bikin dengan bebasnya ke Inggris. Kalau anyaran jadi kiai ini buat nanti ngomong, nanti juara nggak. Dari melepas jenazah dia yang mesti anda lagi di sekolah pangeran, di sana dia ke atas, majid niki kami kata jenengan ini mana sekolah ini di sekolah pangeran. Banyak dia yang tanya, kenapa dengan buat nanti bebas utang? Oh, kok temu ninggu, ora temu utang ya, ramai ini sok. Ebro sing ditompo, ebroe wong sing ngutangi. Lho sing muni gebiyan terus ora apa sing. Ora ngutangi mesti semangat. Kok akademis pura gue. Kata utang pura gue, sing muni geru. Lha iku iso ngebrokno wae. Kecuali sing muni geru sing ngutangi. Nah iki kula terangno. Ya niki nak gajah utang, jenengan muni gelar ana gunane tak omongi malah. Jadi ini formalitas, kita jadi ini bukan enten manfaat. Mun sugih. Mboten sing napa? Sebenarnya kalau yang benar secara fikih itu gini, keluarga kalau suwun nyauri utang itu. Soal mbok sing nyidrono kan ya karek terserah. Misalnya sampean ning kene wong mriki, kan utangnya mungkin ning Bantul kota, mbok ning Pringharjo, kan ning toko-toko boleh kan ora melok nekani janan. Ya nekani kanca-kanca akrab sing ora diutang. Sing ora ono urusan kok. Itu akan jujur. Bukan dari rakaruan mesti ae ora ono duit 10 juta kegowo napa. Mayit jajal galeri. Nggih iya sama tak. Galer sing enggak. Ora karep muni nggih lagi. Kredite lho. Muni nggih mboten. Iya. Aneh-aneh wae. Jadi niku formalitas. Kae nggih, kae nah niku bener nah. Sampai wong mati mereka akal. Itu setuju lho. Mun mayit iki sae nggih. Nggih, mesti bener ya. Wong tukang dino tukang mati ini nek mati ya ora iso apa-apa. Sae sanad bagi kehidupan bangsa dan negara. Iku bener lan iku mun. Mulane kula gara orang mati malah mun nggih jelas sae niki. Ora trimo buta kesaksian mun jelas. Mun sae mun saged mati ya saged ngopo-ngopo. Sae lah. Lan iku bener lan iku gak dalil-dalilan bener niku mun. Gak usah golek napa? Mana ngebrokno utang, nah pendapat kula nggih enggak apa-apa itu dilakukan, tapi jangan mengira itu bebas. Terus yang muni banter ya rukin barang iku. Yang enggak ada kaitannya ebro. Jadi ceritanya ngeten nggih, niki kula cerita hadis hadis baru kan harus percaya hadis. Suatu saat ada sahabat meninggal. Mbok riyen wong wong alim seneng ngaji kok utange ya. Kulo ya rodok tapi jek akeh aset kula. Ya utang kula ya ora nganti kathah. Ya akeh utange rukin. Utang kula iku warisane 2 juta, rukin 200.000 jek akeh. Rukin 200.000. Karena 2 juta sange aset kula kan sak 0, sekian persen. Terus nek rukin utang 200.000. Itu pun sami 70% kok aset. Jadi ngeten Kanjeng Nabi itu ini kita hadis Rasulullah itu rawuh dan sahabat. Padahal dia itu orang alim. Satu tanya kata. Nabi tanya, hal ala sohibukum dainin, apakah kancami diutang? Nanti kalau bahasakan sohib, memang dulu bahasanya Nabi itu kalau bilang sahabat apa? Sohib. Jadi Kanjeng Nabi ya lucu. Mestinya perasaan sahabat itu murid-murid bahasa Arabnya tilmid, no? Tapi Nabi itu tidak pernah bahasakan sahabat itu apa? Tilmid. Bahasakannya apa? Sohib. Sehingga orang-orang sahabat disebut sahabat. Ada ini orang lama, sahabat itu kan setara, no? Sohib maknanya kon. Padahal semua sahabat tidak punya perasaan kancane apa? Kanjeng Nabi, ya kan nggak level. Perasaannya mereka juga murid. Tapi Rasulullah itu kalau bahasakan mereka apa? Sohib. Mana istilah Quran juga gitu, wa ma sohibukum bimajnun. Jadi bahasa sohib itu bahasa resmi. Sebenarnya kalau perasaannya sahabat ya murid, tidak apa? Ya misalnya tak rutin ngomong Gus Bayu kancaku yang lama apa meneh. Kok pikirane wong kanca, wong alime padha kan pikirane kanca kan tak level tak kelas kan gitu. Ya jadi kalau aku kan misalnya aku kanca aku ya. Tapi dia itu adabnya Rasulullah. Jadi saking tawadhunya beliau bilang muridnya dong. Sohib. Hal ala sohibikum din. Apa kancamu ini diutang? Naam ya Rasulullah, dinaroni, orang dinar itu kalau 8 ya kira-kira sak jam itu 4 jam, 500, pokoknya sak dinar sekitar 4 nomor. Mulanya nak maling diketok seperempat dinar, ribu nomor, ribu dinar ya sekitar berapa? 1. Nyolong itu nak sak gramnya 400.000, 1.000 salah. Makanya ada Jawa Arab itu. Nyolong nak duit, pokoknya itu diuangkan gue lah. Neng desa itu nak ana wong nyolong degan telu, itu dari tukang ngangon ngelak. Padahal degan telu regane 3.000, tapi nak nyolong duit langsung 2.000 eleke. Jadi nyolong yo lucu, pokoknya gawe dia tapi sak donya sepakat. Nyolong gak duit kok rada panas. Santri akrab, nyolong rokok UKS. Padahal rokok yo larang. Tapi nak nyolong duit. Paham ya? Nyolong duit napa? Gasak sarung kandang itu ora. Wis pokoke perasaane wong ora janjian iku. Kembar. Jamnya mereka iya lalu di alaihi dinaron. Itu Nabi lucunya ngendikan ngeten iki rumono tenan. Ndak, aku ndak mau nyolati. Tapi Nabi dawuh shollu ala sahibikum. Shollu ala sahibikum. Ya nek ono kancan salati. Jadi terus apa bingung? Rasulullah ora gelem nyolati tapi ngongkon kita. Itu sering ditanya orang, ini sirine nopo? Ya sirine ngeten, Nabi itu menghormati korban juga. Ini eling-eling, nah, sampean kepen para pangeran. Para pangeran dimulai dari ngakui hukumnya pangeran. Misalnya kalau kita kadang utang mau tuku mobil, utang mau bangun rumah, utang mau kebutuhan yang tidak pokok. Tentu tidak adil kalau akhirnya kita ora iso nyaur, sementara korbannya berjatuhan. Lho nggih, kan boten adil nggih. Nek utang nggo mangan kan mungkin salah sing orang ngeblokno. Tapi utang kita kan gak nggo mangan, utang nggo tuku sepeda motor sing merek, nggo noto omah. Nggo mangan sing enak. Berarti sing utang sing israf. Tentu Nabi dalam ini melo sing diutangi karena sebagai korban. Sebab itu kalau Nabi belum nyolati berarti Nabi mau mihak sing utang tapi mengabaikan sing diutangi atau yang ngutangi. Jika Nabi separuh, sahabat kon nyolati, tapi Nabi sendiri gak mau. Nah, itu terus ulama mengkiaskan. Sebaiknya kalau ada koruptor, ada orang bunuh diri, itu saat sing apik kiai ini rasah nyolati, tapi santri ini kon nyolati. Mergo nak nyolati kabeh untuk dianggap toleransi terhadap koruptor dan para orang yang bunuh diri. Tapi nak ora nyolati kabeh yo keliru, piye wae wong. Kalau ini ditanya ada kasus orang mati, kendar macam-macam, ya. Dia nyolati itu orang. Disolati. Dia nyolati, kak, kok ketua suku ora usah. Nah, itu sekitar dari kampung saya itu sekitar radius 17 kilo. Nah, itu ceritanya itu polemik, separuh kiai disolati, separuh. Memang Rasulullah itu punya, ya itu tadi, semuanya itu umatnya. Kalau terlalu menghormati sisi saat kurban sing diutangi. Seringnya juga utangi utang lama. Ini utang apa? Lama. Itu tadi. Sepeda motor ra mendesak, sepeda motor. Bangun rumah ra mendesak, bangun rumah. Wong-wong cilik wae resepsi ndak 50 juta. Mungkin diutangi wae ora tau ngentekno dhuwit 3 juta, diutangi dhek ning resepsi. Ndak dapat tukang dolen. Ya coba ya, misalnya wong melarat yang bisa-bisa melarat nabung ndak 3 juta, diutang pernah balik pagi mau digo resepsi ndak 10. Lha wong sing duwe dhuwit 3 juta ora tau nganggo, saking emane duwe oleh golek angel. Bareng tinggo kok tinggo utang, nggo resep. Coba kayak gini kan tidak mungkin Rasulullah bilang, tentu si penghutang dolim, mengutang digo napa? Resepsi. Kecuali utangnya nggo loro, ngangge kelahiran yang masih normal, tapi utang digo napa? Nah, ini kalau suwun, terus akhirnya hukum jadi loro. Itu masyhur. Makanya kemarin ada fatwa sebaiknya tokoh masyarakat tidak nyolati koruptor atau orang-orang yang maksiat. Maksudnya pun dan separuh hukum masih utuh. Kalau melihat dia Islam tetap harus di. Tapi ada kesalahan yang menjadi peringatan harus separuh tidak. Ada Nabi ngendikan apa? Shollu ala sahibikum. Lah engkau sendiri ya soda, aku tak mulai kira-kira kamu gak Nabi tak mulai. Ketika Nabi jangkah beberapa jangkah itu, ada sahabat bilang, "Ya Rasulullah, hutangnya saya bayari." Hutangnya, Nabi kembali lagi mau mentok. Lagi-lagi ini bukti bahwa mayit masih bisa dikirimi. Jadi mayitnya jadi untuk resih dan resih pembayaran. Paham resih apa? Jadi kalau nak darani mayit ra iso dikirimi ngamal teman-teman itu berarti mengingkar cerita-cerita hadis yang demikian. Tapi kalau nak niatno berlebihan ya overdosis mau kaya obat kayak iku cara kula ketinggalan Pak Tengah Gali. Ora percaya dia mari pintu, tapi ngambak-ngambakno tiap. Ya tambah pintu. Ini dengan ya yang normal-normal saja, sing nopo. Boleh kira-kira piyambak, karena ini polemik, ini masalah aja itu besar sekali. Sampeyan kudu yakin fatwa kula, pokoknya orang alam dunia, alam nopo? Ya, baru setelah kiamat namanya alam. Dan semua hadis tentang amal gak manfaat itu terjadi neng akhir. Paham ya? No? Nah, akhirat itu mulainya tak utis. Nah, soal sampean aplikasi ini dia, soal yang penting sampean apapun pilihan Anda, Tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Iki dawuh iki dawuh ora usah dawuh-dawuhan sampeyan dihisab. Kenapa kok yakini ngono? Yang penting kita yakin dawuh Pangeran wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nah, istilah yang ini lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Eling-eling wa ma baina dzalik. Mun kula terusaken. Wa idza tutla alaihim ayatuna wa idza tutla nalikane den wacana alaihim ngatasé kabeh mukminin iki program mukmin wal kafirin program kafir. Apa ayatuna program ayat kita menal Qur'an sing Qur'an. Bayinaten hale ayat sing jelas, wadihatin iki ayat sing jelas. Halun dawuh bayinatu hal. Orang mau mengucap sekolah ladina kafaru lil ladina amanu. Wong kafir komentare wong iman ajil fariqo ini. Utai dene kelompok loro nahnu yo kita wa antum lan sira kabeh urun apik apane maqaman apane derajate. Manzilan iki derajate wa maskanan lan panggonane sifat lan sifat. Mingkoma maqaman wa bidumni min aqama. Sebagian qiraat khairum maqaman, sebagian khairum muqaman. Ya khairum maqaman wa khairum muqaman. Wa lan luwe apik apane nasian apane dalane. Di maknane nasi tegese nganggo maknane nasi. Nasi niku pane utawa pengikute. Bahwa di anasi mustamul kaum minggon, jadi mustamaul kaum minggon kumpule kaum ya tak kabeh kuna omong-omongan sapa akeh iki sing nasi. Maknane ya nuna sing aran sapa akeh nahnu yo kita. Panaku namung ana sapa kita kaya niate mingkum sing sira kabeh. Kala dawuh sapa wa ta'ala wa kam ahlakna. Eka pirang bejake banget ahlakna rusak sangka kaum sing wong akeh ing kornen saking generasi ya umat iki umat minal umami sang pira-pira umat al-madiyati kang wis liwat. Lum kang ute al-umam al-madiyah iku akan luwe apik apane asa tanpa butan omahe malah di dunia ini wa matanan prabutan omahe. Yo soal luwe bahaya itu ya tidak bisa menghadang azab. Wari yang nan pemandangannya ahsanu asa wariya. Emang dorong ngisi pemandangannya apa dia menaruh yati sing ruya. Pakama ahlakna. Mongko kaya oleh ngrusak ingsun ing wong akeh iku sing menawa wong akeh nuhli ku ngrusak ingsun hal ula ing wong. Kul man kana fid dhalal, kul ngucap sira Muhammad, man kana fid dhalal. Man desapane wong kana ana sapa man fid dhalal ing dalem kesesatan. Satu, dawuh man syarat. Dawuh kamu tidak syarat iku dawuh fal yang du. Mongko becik ndawakno to ngakehno di mana kobari lan manane kobar. Eyang udah tegese dawakno to ngakehno lalu maring man sapa Ar-Rahman Allah sing Rahman lan lan dawakno tenan dunya ing dunya. Ya tadrijuhu tegese nglulu sapa Allah ing man. Wong sing ngakhiri Allah itu delalah ning dunya ya sudah. Mulai dhisik sing mimpin dunya iki ya wong kafir. Lah niki peringatan kangge jenengan-jenengan sedanten. Jenengan ku kadang janggal. Jare wong nak mukmin dijajeni Allah iso mimpin dunya. Nyatane dunya kok dipimpin wong-wong sing ora pati mok. Nah, sampeyan carane memahami sepi wis dawuhe Pangeran wong sing sesat itu bakal diparingi rahmat Allah tak jembar. Tapi nglulu, tapi nopo? Nglulu. Fal yamdud lahur rahmanu nopo? Tetep artine wong saleh mesti mimpin iku tak sampeyan aja bayarno wong saleh mesti dadi presiden, wong saleh ya boten ngoten. Wong saleh iku iso mimpin awake dhewe, iso mimpin kebenaran. Nah, tapi nek sampeyan carane mikir wong saleh, wong iman mesti mimpin terus saiki sing kuwasa Amerika kok gak mukmin, Belanda kok gak. Ini cara wong iku boten enten. Artinya cara Allah boten enten ngeten lho. Niki rumono tenan. Dawuhe sing aran hikam. Wong sing ora tau muka sapa utawa ora iman mbek muka sapa dikuwatekno suul khotimah. Mergo ngeten saiki logikane gampang ngeten. Saiki misale koruptor bajingan dunyane miliaran. Iku momo di muka sapakno iku mok tumpukan batang babi batang asu. Di dunya korupsi utawa kok dunya-dunya kok bajingan kok invasi negara lain misalnya, niku padha karo. Saiki ana tumpukan batang babi tak gunung, ambek sego tak piring steril bebas penyakit. Umpama ke muka sapa milih endi? Milih sego tak piring tapi tetep. Jadi nak kuwe rebutan dunya, mergo ora tau muka. Mulane ketika ana Pangeran, umpama dunya itu tak anggap apik lan penting. Ini pengeran hadis suci. Wong kafir ora tak ikhlasno ngombe banyu sak segukan. Dukung dunya cara ora penting ben dintek. Jadi dunia la tazinu inda wa janaha ba'udatin. Umpama dunia ku ana nilainya itu masyaribal kafiru minha jar'atan apa? Ngombe sak teguhan mboten napa? Jadi padha mbono dagang sapi wae kaya apa kok diurusan asu kowe yo mbok bar. Memang ada Ali ngendikan ekstrim. Oh dunia itu kaya batang. Abdin ya jifa dunia napa? Sing seneng batang mo'a. Wah. Sayyidina Ali buatan kula niku gawe. Wah, akhirnya yo Sayyidina Ali masyhur ngendikan, "Faqat tolak tu kisalatan dunia tak pegat peng." Tapi alhamdulillah generasi Saudi Sayyidina Ali cerdas. Sayyidina Ali gak menangi bahkan gereh, Bang. Dari ana ulama Sayyidina Ali ora menangi bahkan gereh, bahkan den. Kita itu rebutan tapi bahkan gereh, bahkan. Ya akhirnya ora asu, betul. Akhirnya boten napa? Tapi nak tek asline ngoten, den tek asline dunya jiwa wala jiwa illal khilaf. Kuwati teke sinten? Sayyidina. Tapi ya kula boten darani ngoten. Soale kula darani wae. Tapi mbok pangan sampean-sampean wis anggep gereh napa? Anggep ae napa? Gereh yo batak tapi halal napa? Ya tapi paling tidak sampean tahu lah. Biar nurapati silau bek laya gurron nakata taqallubul ladzina kafaru napa. Dan kowe gak silau ambek kekuasaane wong kafir ning. Mulai zaman Nabi dia tidak kuat. Nabi zaman Sugeng dia tidak menang, kerajaannya masih Roma. Hanya Romawi Palestina. Ketika Umar baru Palestina yang dicengkram Romawi tidak. Umar juga gak sukses-sukses amat karena pesannya Nabi kan buka Konstantinopel. Nyatanya Konstantinopel era Umar bahkan Salahuddin Al-Ayyubi gak bisa buka Konstantinopel. Era ini dibuka Muhammad Al-Fatih. Ini pun abad pinten mun sekitar abad 12 nembe kan Turki dibuka napa Konstantinopel. Lah Muhammad Al-Fatih mazhab Hanafi, mulane saniki Turki mazhab. Jadi itu artinya di zaman Nabi Sugeng ya kuwat, Umar nggih boten kuwat, masih tetap mayoritas diangkat. Kalau Jawa pengiran ngoten nggih tilka darul akhiratu nas'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Jadi dunia ora bakal dikuasai wong Islam teman-teman. Wong Islam ijazahnya napa? Lu nak berjuang wajib, tapi kowe nak berharap poso mboten mungkin. Nak berjuang wajib teman, tapi nak poso mboten. Mulane dari guru-guru kula nang wong Islam itu elek. Artinya elek iki drengki ini. Kiai nak di mobil mewah iki. Ae duwe Innova kok sing wong kiai kok enak-enakan sih. Padahal Cina di truk di mobil Alphard ora ono sing ngrasani. Jadi sik pintere setan, nek ono kiai entuk nikmat wong semangat ngrasani. Tapi wong kafir tok nikmat. Ora ono sing napa? Jadi pintere setan. Jadi kiai itu gue nek ngarep atine apik kena opo nek dah. Ora tau ngrasani Cina apa ngrasani. Jadi saya kira enak berjuang numpak mobil api-apian. Padahal sing duwe api itu ketemu mobil. Ya ini Innova ada mobil mewah. Innova regane 300 juta. Dino-dino sing soge-soge itu dolanane Ferrari ke 3 miliar. Iku di antarane, liyane tak gudang. Ya ini bijang terus dhewe ra. Masyaallah, nek mulane kita melarat itu mikir peradaban. Wah, berhenti sekala ya Allah. Aku bilang dari dalam. Boleh sing subuh. Dan soal dia itu misalnya salah cara mendapatkan bahwa kita dulu alam Allah. Ya apa namanya? Jelas. Ojo muni. Mana kalau nate kata cerita ini tentang dadekno kearifan. Ada seorang rasani tokoh nasional. Dia itu kiai tokoh nasional. Dirasani dia elek. Semua malah ning sini ngrasani iku. Sesuai kiai yang tidak ngrasani tak kuat karena dia lebih ilmunya lebih tinggi satu kelas. Ya lebih suci. Jenengan nate ngrasani pendeta nopo rabi Yahudi sesemangat ngrasani kiai niku. Mboten nate. Dia sadar, kenapa kita yang muslim nak ngrasani padha kiai semangat. Padahal ngrasani pendeta. Itu ciri utama wong soleh keblinger memang. Itu kan tenan hati-hati. Ane sebenarnya soleh dengan harus tinggal tangan melek pas ngaji baru putus. Tak tutup. Mereka anggap jagungan itu ujung-ujungnya. Ada wong alim-alim sing kelas-kelas tinggi, nah jagungan seneng duit. Tetap luwih aman di mana. Lho ngono iku sing ngopo suku-suku. Ya udah lali guyon-guyon mari atas. Lah kasut malah jute atos. Utang nek elek. Lah jadi kiai kok guyon terus mari ati atos dhewe nabi wong tukang guyon atine atos. Ya aku enak nak rasani gak terima atos, mate. Jadi kita ini satu kan, mana-mana ini. Wong rasani dino sing terkaya mobil mewah itu wong rasani kiai. Pinter, wol pinter. Itu kelompok mah. Kelompok apa? Tobat. Paham itu kenapa? Untuk ganjaran keliru. Drengki ati loro. Asal keliru kabeh. Kul man kana dolalati falyam bidlahu rahmanu mas. Falyam bid mongko kaya muddalahu rahmanu mas di dunia hatta ida ra'u. Sehingga nalikane ningali sapa ngake man perkara. Yo aduna kang den ancam sapa ngake. Wong-wong kafir ning dunya enak, tapi pada akhirnya sudah delok apa sing dadi ancaman mereka. Imal azab ana kalane siksa. Kalkot jika dene terbunuh walasi lan kawan, wa imma saat lan ana kalane kiamat. Al-mustamilah akan mengku ala jahannam ing atas jahannam. Ayat kulo nah moko mlebu sapa ngake. Jadi wong kafir nak ning dunya enak, terus ngukur enake iku bukti benar. Ya dari wong kafir enak itu bukti benar. Buktinya wong larak wong Islam jumlah itu sebenarnya semua pun rokok. Jadi roy itu emben, sayangi roy itu emben. Pasaya lamu nama kok bakal ngerti sapa wong akeh kufar, man ing wong dua kang uteman ku sarun luwe elek apane makanan panggonane. Sebenarnya nek semua pun rokok lagi di neraka. Ternyata posisine dekne ambek wong Islam, apik wong Islam. Wong Islam ya diajari dendam ya. Jadi tapi cuman mawon teng akhir. Kalau ditulis ayat ini, ayat dendam. Jadi pangeran yo mengajari dendam, nopo. Tapi dendam teng napa? Wong Islam zaman Arab jadi pulau diguyu wong kafir. Direwangi sujud terjadi disebut wa idza marru bihim yataqawwatun wa idza qalatu ila ahlihim qalatu wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dhallun wa ma ursilu alaihim. Nah, sebenarnya akhirat wali anu sing ngenyek-ngenyek rugen, ngenyek wong Islam sebenarnya ning neraka. Itu rugen tak dendame digolek. Disebut kal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang jadi kan kaya wong sampe marah-marah dikei kursi raja permadani. Ditakok ning teras swarga. Kon delok wong sing ngenyek ning neraka. Sampe rokokan guyu. Kon swarga ono rokokan ora ora. Dari neng suatu orang orang, tapi nak sing seneng rokok dari keberatan. Dari kayak itu bayang, neng suatu orang rokok tuh, dari keberatan ya, Gus, motor atau binyang Gus. Nek, jadi ini keberatan neng suatu orang orang. Misalnya orang kan juara bobot, wong nyabu ya orang. Neng suatu wong sing ra mau biara neng dunia, sebenarnya nyabu ini neng. Makomril lazatil lisari. Nggih, tiang-tiang soleh gimana ngeplay santen. Lho nggih, dia anharum min ma'in ghairi anharum min labadil lam taghayyar lam yataghayyar wa anharum min khamrin lazatil lisari. Jadi pengiran eling-eling wong sing wong soleh rawani dina rawani selingkuh, iki pengiran eling-eling. Sebenarnya iki babon gua apik. Bukan Indonesia oleh bebas seks, diwales. Sampai kita cari uraman Arab di sini di pengiran wis soleh-soleh ora tau untuk gurine. Ayo ora roh. Jadi pengiran itu gambaran sebaliknya. Jadi kita dari nak roh bojone kuwi. Mergo pengiran wis wong soleh jarang untuk gurine. Wong soleh ora tau selingkuh, mlane dikek wida. Tak hati-hati. Terus ora tau ngombe arah. Nang sampean kan ngeplay. Jadi coba terus di klub ngeplay. Jawabannya kalau keluarga sudah gitu. Lalu bener kanca kula, gak aku mau keluarga mbek Kanjeng Nabi lagi sungkan. Sing biasa Saya khusus ngeplay bareng ngopi bareng. Nah, angen-angen juga bener ya. Dari kalau nanti ditangkap yang Gus warga beda sing jadi anak tak biar beru. Dan perkara ini ya repot. Warga kelas tinggi, misalnya nomor kiai ini kan sungkan tuh. Nomor awor nopo? Ora usah awor mawon nak kangen sowan tapi aja usah awor. Mboten tak kenapa? Ngeplay, itu nopo? Lha boten dalil kula jelas dadi wong swarga itu nggih ngombe arak, nggih ngikutine kata. Yang mergo niku wong saleh iku seloro tenan. Wal jannatu sijnul mukmin wa jannatul ad-dunya napa sijnul mukmin wa jannatul. Kemudian di hak dendam fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi sebenarnya wong Islam sing guyu wong kafir. Saya sampean sabar ae dadi bahan olo-olo. Wong saleh hanya orang piye? Goblok belakang. Goblok apa? Jadul zaman dulu gitu. Dan semuanya repot Islam. Dan wong saleh ku mantau to. Isa isi masjid. Dari itu kota ngalor. Mbok anggere ana sing kadene opo astagfirullah. Cara wong sing biasa maju kan maksude opo? Maksudnya bingung kan cara wong biasa modern kan. Padahal wong modern yo kacau. Misalnya ngenteni tahun baru prat-prat ning jalan jare wong saleh enak turu ning omah. Tapi jare sing prat-prat jalan setahun pisan kok ditinggal. Mungkin bener sing. Sebetulnya sama logika itu kalau enggak sinkron, enggak ketemu ya memang wilayah milik apa ya. Di sini trompet juga bangga kan. Mulai tahun baru tahun pisan kok. Dari rugen enggak turu apa. Dia ngenteni pas tepat 2 jam tenan, jam 24 malam. Maksudnya itu piye? Mana kan kita kan. Enggak sama tahu melo ya. Mana? Napa? Tapi dari sing mereka roh kita ya. Mana? Padane ya. Ngono dari cerdas. Artinya kalau janggal sama orang lain kan berarti sama-sama tidak cerdas. Berarti sebenarnya gue oleh yang al-yawmal ladzina amanu minal kufari napa? Ya alal araiki yang belum harus bal kufaru ma kanu. Malah sebagian ayat nyeritakno malah lucu meneh. Jadi kita nanti konya akrab wong kafir. Jadi di dunia itu boleh kita akrab sama orang kafir asal tidak harbi, asal apa? Nah. Itu nanti setelah di akhirat, itu kamaran tiga gede loh. Kayak nopo? Karena tiga gede loh itu kan delok kancam sing ora mlebu nopo? Mbok kanca ngajak zina, mbok kanca ngajak maksiat-maksiat, mbok kanca ngajak kafir. Itu terus in nahu kanali korin. Yaqulu wa inna kalaminal musaddiq. Ya kanca kafir lah nak kok. Mau wae. Kita konsisten ikut mazhab Imam Syafi'i saja. Pokoke anggere sing ekstrem-ekstrem itu napa kafir. Iku dhisik kancaku. Ingkit tala turdi. Kowe meh wae nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal apa ma nubi majidin illa maudatanal ula. Wa ma nahnu bi mu'ad. Jadi kancane sing ning neraka disisini. Untung aku kancanane kowe iki percaya kitab. Tak kowe lho sing marah-marah ya aku ora percaya napa. Delok aku saiki ra kitab ning swarga. Kowe ora percaya neraka, ora percaya swarga, ora percaya hari pembalasan saiki mlebu neraka disebut ing kitalatur. Mah wae te nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Jadi sebenarnya nang akhirat itu banyak dia. Mulane kula kadang wedi ini mangke cemplung nang iki ngono jendelane barang malah. Jadi kalau gua malah resiko. Mulane jember kula susun warga sing tengah ya. Kowe ora tempat kaya wong kafir lah daripada resiko. Lah ning teras delok ngamal pas-pasan ae malah. Momen malah perkara. Ya tapi memang itu nas Quran, kamu harus percaya diberi hak dendam. Tapi itu sifatnya hak. Tidak kamu lakukan juga tidak apa. Tinggal itu wong swarga utawa Allah alal aro iki nopo? Resiko. Ora kula amal pas-pasan nopo. Iku napa ya Rasulullah, dolanane neraka wani. Lah ngoten-ngoten kan ngomong dijamin bagaimana. Lawan kan nopo? Resiko dolanan iso balik ora dalan. Perkara tok nopo? Ini warga kan. Di pangeran oleh ngenyek wong soleh entek ngamuk, ngerti wong soleh wedi bojo, wedi wayo. Ngakoni barang kalah wedi piye wong soleh repot. Wayo rawani zina gawani. Akhire kontane kanca. Ana kadung soleh seneng silaturahmi. Tapi iya, selingkuh rawani, demenan rawani, wayo gawani, korbane napa? Kanca iki wong ngalor ngidul mata lalu ngantuk mulai turu. Ini wong soleh iki mulane silaturahmi ibadah maksudnya ku pelampiasane para wong napa? Soleh. Ya iku tak hiburan. Tapi opo ya? Wong dolan kan enak, demenan damai, ketelen nih, minum lali masalahe, lali kepengen nglalekno utang napa? Oleh orang diutang wis ra iso nyaur, wedi dosa, tertekan. Lah ora soleh kan tenang. Enak wong ora soleh enak, diutang ora tertekan, ora wedi. Wong soleh ora iso nyaur, nah di sepuro yang merasa tuh, nyaur ora di dhuwit tenang. Aku kan supaya dobel-dobel. Akhirnya ora dugem sithik-sithik merdane. Akeh wong soleh sak. Nah, mulane walese napa? Swarga. Walese napa? Swarga. Kalau di kantor Madura niku wae cerita. Kulo niku yen dibayangno kalau poligami itu punya istri tua sama istri muda. Tak kira itu kalau bosen sama yang tua ke yang muda, kalau yang muda bosen ke yang tua. Ternyata malah tidur di kantor NU. Dan kantor NU kadang di masjid. Lah kenapa? Karena marah. Jadi poligami itu akhirnya kantor NU gitu. Dan teras masjid. Jadi ya bayangno kan happy, bosen sing tuwa. Jebule dua-duanya bosen dik ini ngusir kan. Wong soleh, wong kok nek loro. Nah, nek pengiran niku eling-eling larane soleh eling. Yo akhire widadari jarene wong sing muni 10. Kabare piro? Keyakinane wong itu satu teman. Piro? Piro? Itu loro. Mustafa ora jumlah. Itu loro. Pokoke wati. Ya cara kula ya hati-hati ya. Ben wong pengiran gawe gampang wae. Tapi wong jarene sing paling ayu jare bojone itu ndak tenan. Musuhe dhisik. Jare kanca kula, wah bojoku nek ayu malah repot. Ndak ora roh. Iki elek kok iki ayu malah ora roh ning ndi. Mboten ngoten, nggih tak ekstrem itu. Nan kula bidadari nggih. Ya ayu ya jumlahe ya ono, tapi sampean rasa berlebihan terus panggung putih kena sum-sume malah ora mentolo. Ya pokoke ana hadis ngono iku ndak bareng wonge sempurna. Ora mau gambar ngono kan lebih kebayang. Balunge sum-sume ketok njaba saking berarti keng ngloni kaca. Ya maksudnya Nabi ora ngono, pokoke nek ayu digang bojomu. Iku sesuai donga pakai mati wa zaujan khairan. Ngono ae iku mesti iku implementasi sangka dunya, sangka donga istri yang lebih baik. Ora apa budaya ngono nganti sing ekstrem. Ya maksudnya Nabi ora ngono iku, maksudnya motor sumsume kena didelok. Karu-karuan. Mun lotesno. Jadi jengben wong kafir lagi roh man dua sarrum makana wa aku napa awanan iki pira wa aku lan lemah apane wa aku lan luwe lemah atau luwe sikil-sikil terserah maknane man sar wa aku lan luwe lemah apane bintang pasukane awanan iki pira-pira pasukane to balane aku menawa iku kufar amil mukminuna atau mukmin wajib tunte balane wong kafir iku asayatin pira-pira setan wajib tunte balane para kufar iku asayatin pira-pira setan wajib mukminin nek balane pira-pira mukmin iku al-mala alaihim al-malaikah iku para malaikat. Wa yazidu lan nambahi sapa Allah alladzina tadu ing wong hidayah iman bisa ing petunjuk. Wong sing iman mesti hidayate tambah terus. Dina kelan perkara yang dilurang turun apa ma'alih ing atase mukminin utawa wong iman final ayat yang jero ayat. Wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatu pira ngamal sing abadi as-sholihat kang saleh. Ya ti al-baqiyatus sholihat apa ati pira-pira ketaatan tetep foto ati sholihat kedhi wong sing lakoni doa. Amal-amal sing saleh iku abadi, khairun luwe apik inda rabbika mungguhe pengiran sira apane sawaban ganjarane wa khairan lan luwe apik apane maros dan dadi nggon mulih. Khairun luwih apik apane marot dan dadi gon mulai. Dadi ngamal soleh kaya kowe sedekah, kowe zakat iku ngamal sing dadi gon apik nak nggo mulai sampean teng akhir. Ini ruang lagi. Iki ben sampean lomo, warai ijazah lomo. Sampean nganggo istilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo niku apa boros iki dari bojo kulo. Gus, kok jenengan boros? Yo ora, aku nak nyimpen duit akeh-akeh malah boros. Tapi lah sia-sia ora gunane. Nah, sering tak sedekahno malah ngirit. Tapi ya tak tabung kok. Betul? Jadi kalau bahasa resminya Kanjeng Nabi ngeten iki ruang. Suatu saat Sayyidah Aisyah itu punya daging. Nah, makanan yang disenangi Nabi itu daging karena beliau orang Arab. Setelah Nabi tanya, "Ya Aisyah, apa dagingnya masih?" Dagingnya no? Itu jawabannya Aisyah, "Dagingnya habis, ya Rasulullah. Karena sudah saya kasihkan tetang." Terus Nabi, "Kamu salah, Aisyah. Yang kamu kasihkan itu yang masih. Yang kamu kasihkan itu yang." Terus Nabi dawuh, "Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita. Wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita." Kula nu apal hadis. Dunyamu mau telu sing mbok pangan, iki dadine sae. Klambi sing mbok nggo, ya mesti dadi rusak. Sing mbok sedekah terus dadi apa? Mulane wonten ulama ini saking kepingine nabung. Bupati PAD itu niku adus-adus. Ya nak ulama ono hamam, hamam permandian umum. Coba sing sarungan supaya nang dhewe bawa tak nopo. Ini pas adus ini ono fakir miskin di mana? Nah, wong Arab nak klambine telu, Mas. Klambine nopo? Wong Arab nak pakaian jero tengah. Ya wong Arab ilang celananan sarungan, bar itu dia nopo? Walhasil pada mek murid ya cemruhen, iku kayak wong melarat iku. Dari muridnya kurang ajar. Bang, bang, kok nak bar adus tak kenging mungkin kan adus. Ngomongin ngono kok jero jeding, ngomongin kok jero nopo? Kamar mandi. Terus ketika mbok jenengan mengke mawon tak sakwise keluar saking no kamar mandi nanti kok. Wis pokoke gak enak kok tak terangno. Barang gak dikekno metu. Ditakoki wis murid, "Mbah, kenapa jenengan tidak nunggu keluar berbaju rapi baru nopo?" Wailak ya, cara wong kene jancuk pakem wailak wailak cara lalu cangkem cangkem. Sing roh Rubayati sapa? Iso aku bar adus wis ora kepengin juga. Saking soleh iso aku bar adus wis ora kepengin. Mau mak kepengin, mau kok apa? Wong soleh-soleh dhisik, mergo dianggap mempercepat tabungan, dadi sing mbok kekno wong sing abqaita. Tapi syaratnya kowe kudu egois. Syaratnya ikhlas kudu egois. Mulane ikhlas itu penting, tapi sajane kudu ikhlas itu gampang, kudu egois. Tak warai carane ikhlas. Kudu egois. Kados kula ngaten iki. Saya keluar dari rumah itu jam 5 pagi. Kalau ngaji ke Jogja itu keluar dari rumah jam 5, masuk Jogja itu jam 3, itu berapa jam saya sekarang? Saya harus egois. Nah, aku mikir ngamal yang rutin, mulang sofa rugi ya. Gusti, kula ngamal gitu kepentingan kula piyambak, man amila sholihan falinafsih. Sebetulnya egois, tapi egois yang syariah. Jadi misalnya kayak ngekei wong melarat 10.000. Kowe nak nganggep ngekei wong melarat kuwi iso undat-undat. Mergo kowe nganggep wong melarat itu untuk duit. Tapi kan nak kowe nganggep ini uang saya sendiri yang akan saya panen di akhirat. Berarti uang itu tidak ada hubungannya dengan si melarat tadi, tapi dengan saya. Kowe yo ora undat-undat, yo gampang ikhlas karena kowe yo kepentingan diri sendiri. Orang itu kan mudah ikhlas kalau untuk kepentingan diri. Itu hebatnya Quran. Jadi meskipun nyuruh ikhlas, tapi orang disuruh pakai logikanya sendiri. Disebut man amila sholihan falinafsih. Kowe ngamal soleh ora kanggo wong liya, tapi kanggo awakmu dhewe. Sehingga kita akan mudah ikhlas. Nah, kadang-kadang dilatih ke sedekah mbek wong sing ora seneng. Dan dilatih wis wis apa? Kadang-kadang gue dilatih. Nah, kata kula nanti ini kangelan kaya aku mboten nate nyesal karena saya demi diri saya sendiri. Jadi kita warai cara ikhlas. Jadi misalnya ngekei bojo, dikei bojo, sedekah ben bojo maaf, bojo ngekei duit 50.000 di bojo 2 dino. Kowe sebagai wong lanang wis gugur kewajiban nek wis ngamal 50. Jadi gua awakmu dhewe bebas hisab sebagai kowe wong lanang arrijalu qawwamuna. Tapi nak kowe demi bojo mesti gampang kecewa. Pokoke bojo sik merembung, gemina ora tiga itu. Rumah. Tapi nak kowe egois gugur kewajiban dhewe teles. Jadi kados kula mulang kangelan nggih ngoten iki. Gus, gajane napa jenengan kok istiqomah mulang kemudi-mudi istiqomah mulang. Misalnya kalau boten mriki nggih mulang teng dalem. Bebas karena man amila sholihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha. Jadi sebenarnya ikhlas itu bisa dilatih bil ilmi. Jadi misalnya sampean sedekah nang masjid 150 juta. Kok akeh? Akeh apane? Wong akhirat selawat-selawat tabungan lagi nopo? Kemudian aku sedekah misalnya 10.000. Mau swargaku gendeng tok iki. Nek nganti swargaku mau kenteng iki. Kan saya ketahuan untuk gendeng. Kalau ono tak gawe. Jadi logika ono dhewe, napa? Iku sebenarnya ditulis pangeran, saya ketemu gendeng kita. Swargaku ya napa? Tidak bisa. Jadi Nabi itu kalau bahasakan luar biasa disebut al-baqiyat. Kamu salah Aisyah, yang kamu kasihkan itu yang mang. Nah. Ya tentu kita tetap rasional ya, artinya harus sampai terus gue ngomong nanti gue dhewe melarat gentenan dikei itu ini tidak rasional. Ya tidak rasional, artinya kan Nabi sendiri melarang. Pokoknya maksimal sedekah itu sepertiga, ini saya peringatkan. Maksimal sepertiga dari aset. Jadi misalnya Ruben di desa miliar, ini masih orang arah. Itu maksimal 250. Liane itu gue keluar, itu idealnya karena Nabi dulu fatwanya ketika ada sahabat pelomo diberikan semua dari Rasulullah jangan separuh ya Rasulullah nopo pertiga saja nopo. Memang ini di bab wasiat, tapi rata-rata ulama menjelaskan sebaiknya idealnya itu minta tetap juga. Kalau ini sama saudara sama si 0, sekian sama ada sampean kan enggak. 0,4% mboten. Ora 0, pilih kan gawe Indonesia ku barter. Kalau ke dua ana wong resepsi dua 50.000. Untuk berkat nilainya 32.000. Berarti dua kan 18.000, marung alus ngono ae to. Mana aku anggere wong buah nek akeh gremeng, iku marung alus ya. Sudah opo, marung alus. Lha iya to bar dua kan to berkat. Misalnya 50.000 berkatnya senilai 35 kan susuk. 18, padahal mau kono ngombe teh mangan ra barbar. Ya pokoke acara ngoten niku ya rada marung alus ngoten mawon. Lah silaturahim kok padha, misale kula dolan ning Pasuruan, misale dolan ning Bandung. Misale kate Rembang apa keren, kok ono hati apa kan ibarat alus. Iku ora pati diitung kok durung selisih iku dek. Sedekah tenan yo ning cah yatim iku, kan gantuk balesan. Mane pertama Nabi nak muji, ana wa kafil yatim ka hadeni fil jannah. Aku wis ngruwat yatim ka hadeni. Kena ngamal dek wong sing setara kan senengane untuk ini. Padahal wala tamun tak. Ya tapi wis lakoni. Fatwa ngene iki ya wis lakoni. Mok nggo iling-ilingan ilmu, nggo iling-ilingan apa? Wa tasaddaqta fa'abqaita. Jika kowe ketika sedekah gak tahu perasa itu hilang, ya yang abadi ya. Ya itu. Mulane kula nak nglatih santri-santri kula sing ngamal nang kula, kowe gegeman ngrasa ngamal be aku. Aku lah kadang ngecewakno. Kowe ngrasa ngamal lebih awakmu. Sehingga nanti ya kok panen. Kita ngeling-eling. Jadi sedekah itu untuk diri sendiri. Man amila sholihan. Itu ada seorang peneliti Quran itu kagum sekali. Betapa Quran itu menyuruh ikhlas, tapi masih batas rasional. Yaitu orang disuruh ikhlas, tapi disuruh demi dirinya. Kan tentu lebih ikhlas kita, karena kita ngekei fakir miskin, misalnya ngekei kaya yatim, 200.000. Nah, aku ngerasa ngekei untung kaya yatim, kan wah, 200.000 tak ada. Tapi nak mbok hitung, nabung. Anggap aja itu sekretaris bank. Bank akhirat, bank apa? Ya kan, kamu kan normal saja, nganggap uang itu masih, ya toh. Ya, tapi meyakini mati itu binas di Quran disebut al-baqiyah. Di dalam bahasa Nabi, fa'al qaita. Ketika kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Paham ibu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau bahasakan itu simpel wa tasaddaqta fa'al qaita. Dalam bahasa Quran disebut wal baqiyatus sholihah. Paham ibu? Ya tapi ini wow sing rasional, ya maksimal 3%. Kalau pikir-pikir di bojo kemudian pirang-pirang. Nah kula medhit boten watak kok wedi bojo ya apik, nak menjen dunyane sing wedok, malah kira sedekah nyolong sini. Wong ora melok duwe kok ora. Dunyane sing wedok, atete sing wedok terus sedekah ora. Nah, kula sedekah santri sing melok mertuane. Cung nak ora mendesak dengeki aku cung kok ambune kok semi nyolong ora omong. Ana kula paling seneng nek santri lanang gak melok mertua terus mergawe iku. Yang paling ganteng harame haram juga, tapi gak nyolong. Untuk melok niku ora enggak. Nah, ini misalnya sing lanang ben jago kiai ini, wong tau kiai ini. Sing lanang numpang sing wedok, jaga toko. Ya duit tolongan. Wong cara dikonfirmasi sing wedok boleh pas bo. Wis mane, jadi kiai barang istighfar itu sing akeh, sing ditakoni yo mbok kadang. Nah, kula nu selawat kiai anak kiai roh. Menurut kula riyen nek bapak ana santrine melok wong melok mertuane ngedhet ngaturi bapak. Nak urung mendesak sedekah gak usah yo mbok kowe dhewe ning kedame bojo. Bare diceritani kalau malah dikon kiai. Cerita. Nek kula riyen pengalaman kula yo kiai yo anake kiai dadi pengalaman lola santri pengalaman. Nang paling enak diceritani wong lanang jenis mergawe sing plepak-plepak. Masih rodok-rodok gue piye, tapi kan wis wae dhewe gak colongan. Paling banter nek PT sunat to nggih. Sunat iki kena diistighfari nek colongan amun berat to. Sampeyan ora tersinggung manene yo. Lah misalnya kita dadi mantu dipatrai toko, maksude mertua mak ben sugih mbek bojone. Lah kuwi di pondok, di kiai, di pondok kan nang loyal to nggih. Gak ono sing disawang gak tetep dhuwit niku to. Tapi sadar nak pamit ra oh. Lah solusine nopo? Akhirnya, lah hukumnya nyolong nih. Ya hukumnya nyolong jare wong Jawa, hukumnya nyolong diupuk. Oh Jawa itu nak barang apik sebutannya ra nyolong tapi kok ora nyolong diupuk. Oh Jawa itu pintar, jadi nyolong nak legal jare nopo? Ora nyolong diupuk. Padahal lak rene nyolong diupuk sing ora wae itu jenenge nyolong. Tapi wong Jawa itu menghindari bahasa nyolong. Jadi kalau wong lanang jupuk kae sing wedok jenenge gak nyolong napa. Ya mbok cara hukum ya nyolong ini. Rapat sira-sira nas wong tobat ngono. Mate kuwasa ora ana apane marut dan apane gon baline. Mate se perkara yo tutan sing gon bali apa ile maring mak. Wa yurja'u lan sing bali apa. Mate kena ngamal saleh iku ngamal sing ndadekno tempat sing layak untuk kembali. Jadi kamane kita sedekah nak ngamal saleh iku ndadekno sarana kowe coba nak balik ning Allah Subhanahu wa taala. Wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum marada. Istilah amal kafir berbeda ning biro ngamal wong kafir. Wal khairiyatu ta istilah apik guna ing dalam kene di muka balati qaulihim ing dalam perbandingan omongane wong kafir ayul fariqaini khairum maqaman. Utawa intine kelompok loro sing luwih apik posisine. Apa? Thank you.